Pesta Duren Barek Buah Unggulan Jawa Timur, kenduren JTV mlebu dina keloro. Tambahake warga sing jojok panggon acara nang Living Land by Mandiri Dalan Pemuda Surabaya. Gawe ngeruhi ya apa carane, saiki Rikota ajak nyemak reportane reporter JTV Dewi Imroatin ambek kameramen Uslo Indra teko panggon acara. Ya derek, iki aku ono nang gelaran 6 tahun kenduren pesta durian dan buah unggulan Jawa Timur nanggone kawasan Living Land by Mandiri nanggone Jalan Pemuda Surabaya. Dek, iki dapuriku ketok pengunjung melu makan durian sapuase 50.000. Apa disebut iku rek 50.000 sak blengere. Iki ketok karena apa pengunjung itu antusias dan derek sampai lewat-lewat sampai pirang bulan iki mau wes fokus temen iki derek kabeh gawe ketek durian sing nanggone nak mencek tehu iso sak blengere dhewe sak buah iki iki derek seru keseruan pengunjung sing teko nang kene iki yang durian mangan sek durian 50.000 sak blengere tapi juga akeh pengunjung sing gak cuma teko Surabaya tapi teko njaba Surabaya sing teko rene gawe borong durian soalnya nang kene iki derek ono durian gak cuma teko lokal tapi durian teko diae durian varian opo ae teko daerah diae ono nang kene sing penting pane regane murah meriah derek pokoke dijamin kualitasnya pun apik jadi gak kecewakno derek derek sedaya sing teko nang kene gak cuma iso borong durian nang kene berbagai acara digelar derek live musik DJ wes acara wae ono nang kene derek derek teko ae sing pengen menikmati durian teko daerah diae teko ae nanggone kenduren JTV nanggone Living Land Mandiri Jalan Pemuda Surabaya. Iki wawancaraku ambek peserta ambek pengunjung sing teko nang kenduren JTV. Iki mau borong durian apa piye? Borong duren. Iya. Bapak durian nang kene piye? Murah, enak, kualitasnya apik. Kalau iso ya digelar maneh. Apa tertarik mbek apa durian ini kan 50 sepuas jadi tertarik. Yakin ketekno piro kok iki? Yakin. Ketekno piro targete? Kabeh tak entekno. Sampeyan acara iki apa? Seru. Nah, melu iki mangan sak blengere 50.000. Melu. Apa melu iki doyan durian apa piye iki? Doyan durian terus murah sih. Iso yakin ketekno pirang durian kok iki? Satu sisa. Satu durian. Iya. Targete satu durian. Yakin ya, Pak? Yakin. Pasti derek kabeh sampai kira-kira iki delok pengunjung sing lagi mangan durian 50.000 sak blengere makane ben gak kiler teko langsung nang kene nang ngene Living Land Mandiri. Kula Dewi Imroatin ambek juru kamera Uslo Indra nglaporno.